Ndara Semitra kali Ndara Prabakusuma. Gus, ketingale kok daya-daya enten apa, Den? Nyun ngapunten kok rengu pasemon panjenengan. Kyai Badranaya. Kula. Dosaku apa luputku apa, Kyai? Mangke riyen malah mboten mudeng kajeng mangkersake dosa luput pripun. Ing atase padha-padha putra Madukara. Nanging keneng apa dumadining perang gedhi aku ka ora kadhawuhan jumeneng dadi senopati. Aku kelawan kadangku Prabakusuma padha-padha putrane Kanjeng Rama Arjuna. Nanging aku ora kadhawuhan jumeneng senopati. Gus, sampeyan tak atur panjenengan niku mboten didhawuhi jumeneng dadi senopati, tekse sampeyan niku slamet. Ngeten. Sebab niki perang suci, perange wong utang kudu nyaur nyilih ngulihake. Ngeten. Niki mboten baen-baen. Nanging mbok ing atase aku iki putra Madukara. Aku atmajane Kanjeng Rama Janaka beda apane. Kaya panjenengane Kang Mas Abimanyu nadyanto durung jumangkah marang payudan. Panjenengane wis ginadang gadang jarine jumeneng dadi senopati. Kang Mas Gatotkaca uga mengkono ing atase wong liyan bebrayan. Uga jumeneng dadi senopati, keneng apa aku brayating Pandhawa kok ora. Ya saiki bedane apa, Kyai? Kaya panjenengane Paman Trusna jumena kuwi wong Pancala nyatane duweni wewenang jumeneng dadi senopati. Gus. Ngaten nggih, Gus. Mangke riyen banget Lingersula. Anane mengkono kabeh padha ngendikake panjenengane Kyai Badranaya sing bisa ngeguh mratikelake sarta mratitisake jumenenging senopati. Niki sanes bagian kula. Nggih, Den. Kyai Semar niku mboten gadahi wewenang jumenengaken senopati. Bapak niku mung dadi paranormal. Cangkemmu ora benyunyar-benyunyur ngono paranormal kepiye. Lah iya parampitakonan ngono. Nang ora ruwet apa-apa ngono ra sing ditekoni rak bapak. Ngono. Ku lak sepeguron to karo muk. Cangkem ora. Ngaten mawon nggih, Gus. Aku nggih mangsa. Pun. Nek panjenengan niku pancen diwenangake dadi senopati mengke ra enten jalarane, mengke ra enten sababe. Nek nggih niku kabeh niku kudu anut kadiwasane kodrat, kudu enten sing merintah. Mengkono Kyai. Nggih, pun mang percaya kula. Nek panjenengan lahir terus sing batin. Nek nggih niku wong jumeneng dadi senopati niku petunge mung loro. Nek ora urip mati lho. Nadyanto cilik lara gedhe tepekaning pati. Iki bektiku marang para pepundhenku para Pandhawa. Kyai Semar semono uga aku. Nggih, menawi ngaten. Pun. Loh, kula derekke. Teng palagan kudu kebak ing pengati-ati nggih, Gus. Lole berkuduk manyor-manyor emprit gantil buntute kisah. Wah, rada kacipuan nggonku bakal ngrebut karo Puntadewa.
Akbar nyaketi marang kretane Puntadewa Bayangil amarga kiwa tengene dibetengi para prajurit anung-anung. Mongko sing cedhake Puntadewa ora liya mungsuh bebuyutan Trusna Jemena anake Kakang Drupada. Para Kurawa, maju yen perlu dina iki ngebyuka bareng. Kowe salina gelar, kowe gelar emprit neba dina iki. Pangling jaki ora tedeng aling-aling dasar mengkono. Ayo Swata Marpapa kowe ngendelke duwe bapakmu dadi senopati anung-anung. Nadyan mengkono sencaki ra bakal mundur secangkah. Putra Sukalima semono uga ora bakal nyawang kelawan tandang kridamu. Ing kene Swatama Pustyaki sing kudu temekaneng pati sakarmu dadi legane cobanen. Parat Gatotkaca obat bayu kok bareng legane ngati. Wah, iki dudu perang kloyokan penyakit lelek.
Kabeh para Kurawa, semingkira. Mundura sawetara. Aku eneh ana dalan. Tak tibani nraca bala areng kranjang tatumu kowe. Pendhita Durna yen pancen wis tegel tega tenan kelawan para putra siswane. Ya, aku ngerti. Jroning atimu Begawan Durna kowe mung arep nyaketi marang titianing Kakang Prabu Puntadewa. Kreta Kencana titianing Kakang Prabu Puntadewa, karepmu Kakang Puntadewa arep pikut urip-uripan. Nanging tresna jemena sing bakal reksa. Ya, entekno jemparingmu. Kadang padha aran dina becik besok amendemo baris kang prayitna awiya sarontawa ing Gorawati wela dalah yen kaya mengkene iki ora wurunga jebol barisaning Pandhawa sebab Werkudara Janaka iki kendang saka Tegal Kurusetra mung nuruti hardane kanepson wis ora melu dawuhku. Upamane Werkudara Janaka eneng mesine ora bakal iki barisane Pandhawa. Ya. Nanging aku isih duwe jago. Ya, entenono sedhela Pendhita Durna kowe.
Kembar kula wonten timbalan iki ngadhawuh kok Prabu wonten dawuh kok awis saka gawating lelakon iki gawating peprangan iki karana iki Senopati wis koncatan ingkang ngraka Werkudara lan Arjuna iki ngladeni Senopati pengapit saka Ngastina mongko iki saya ngangsek Senopati Agung Ngastina iki meh bobol barisaning Pandhawa kadang Mutrasna jemena ora kuwawa nandingi kridane Pendhita Durna nggone nglepasake Jemparing Pangka Begawan Durna kuwi mung arep nyaketi kelawan ingkang ngraka Yayi Prabu Puntadewa bakal dipikut urip-uripan mula aja wedi kangelan Kembar sira tak sakloron kowe manjinga ana jroning Datulaya papaning Tri kowe ketemu kelawan Pulunamu Sibimanyu karana Abimanyu kuwi duweni pakaryan ngreksa katentremaning para ibu sarta para putri. Mekaten kok Prabu. Iya. Kowe paringa dawuh yen to dina iki Ki Abimanyu piniji jumeneng dadi senopati. Mengkono Yayi inggih ngestaken dawuh paduka kok Prabu. Tunjung pantrape ingkang mangka sambeting cari wonten palmaning sagung para putri sinten to ingkang rumeksa katentremaning sagung para putri nenggih Putra Madukara satriya Plangkawati ingkang kekasih manyu ya Raden Angkawijaya ing mangke sangat bagus kahadhep lawan ingkang garwa kalih Kusumaning Ayu Dewi Utari Putri Wirata ingkang wis mbobot sangang candra ing mriki lenggan mangke sarta garwa ingkang kekalih Putri Dwarawati Atmajanira Sang Prabu Kresna Kusumaning Ayu Dewi Siti Sendari goreh prungeh Sang Dewi Utari karana katemben kewala nampi pasupenan ingkang rinaos mutawata silebeting penggalih teka kaya ta mangkono panglucitaning wardaya ingkang dereng kawijining lisan
Garwaning pun Kakang Yayi Dewi Utari Dalasan Siti Sendari. Ana dawuh mapa Kanjeng Pangeran? Wonten timbalan ingkang dawuh Raden. Mengkene waspadake Yayi Utari beneh lawan saban-saban beda kelawan padatan. Apa kira-kira ana bab-bab wigati kang ngribeti ana jroning atinira Yayi? Pangeran, upamane aku matur nungsane Kanjeng Pangeran, apa ora ndadekake dukamu? Aduh, Yayi garwaning pun Kakang babar pisan. Pun Kakang ora bakal nandukake deduka. Mara malah dina iki prasajakna apa ingkang ndadekake ruwet rentenging atinira Kanjeng Pangeran? Ya wale-wale apa Pangeran? Mulane aku iki beda kelawan padatan. Sejatine aku mentas supena Kanjeng Pangeran. Sira Yayi supena apa? Mengkene Kanjeng Pangeran, rikalane dina Malmanggara kasih aku supena kaya rumangsaku Kanjeng Pangeran Abimanyu nite palwa ana madyaning samudra katempu ing alun marang palwa mau palwa guling. Pangeran Abimanyu kermana jroning warih kintir ana jroning samudra. Pangeran ora kepenak rasane atiku Kanjeng Pangeran. Garwaning pun Kakang Yayi Utari banget nggondira menggalihake bab perkara pasupenan. Pasupenan mono kembanging panindran ora kudu anjuk marang kasunyatan. Yayi eling kalamunta sira iku mau lagi mbobot mongko wis sangang candra tumapak ing ngriki lungguhan iki. Inggih Raden Ayu, serupa nyuwun kula Patuko Raden Ayu, kula aturi nentremaken ing penggalih Patuko Raden Ayu ngiras pantes nenuwun dumateng purbaning Gusti, mugi-mugi ponang jabang bayi ingkang kinandhut menika ing benjang lairipun dadosa laring kang utami Raden Ayu. Pratanura Raden kula miwah sadewa karya kagiat guru wekasan. Sarawuh Paduka Kanjeng Paman sarimbit ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuka. Ya ya nggih. Putraku wong bagus Bimanyu banget panirmaning pun Paman. Ya ya Bimanyu pangabektinira dak tampa. Semono uga aku Paman ngaturake bektiku tanpa nono. Ya ya Nini Utari banget panarimaku. Ya Nini Utari. Paman ngaturaken sumungkeming pangabekti kula mugi konjuka. Ya. Siti Sendari banget panarimaku. Siti Sendari pangabektimu dak tampa. Paman
kagiat raos sing manah kula dene paduka Kanjeng Paman kepareng rawuh wonten patenggan kula Bimanyu mengkene yo nggih sejatinipun Paman amung mestuti dawuh pangandikan ingkang Wakaka Prabu Sri Bathara Kresna ya awit gawating lelakon peperangan Tegal Kurusetra dene Kurawa ingkang pinandikan Senopati Agung Begawan Durna mongko nyatane ingkang Rama Kang Mas Arjuna Dalasan ingkang Panjodipati dina iki mentar saka madyan Tegal uga nindakake jejibahan lah iki ringkih kekuataning Tegal Kurusetra mongko saya ngangsek Begawan Durna sisip sembire ingkang Koko Prabu Darmakusuma mesti bakal kena kepikut ora ana kang den tuleh maneh kejaba mung jeneng sira nggih Abimanyu dina iki kapatah ing karya jeneng sira kulup ingkang kawisuda jumeneng dadi Senopati Bimanyu